Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berada di desa Bocek, Dusun Supeturang, berada di Tegal Buk Juki ya Pak ya. Buk Juki. Nah, bersama Pak Sinten ini? Pak Rasim. Nah, Pak Rasim. Biasanya Manggesari. Pak Rasim griane Manggesari. Manggesari. Oh. Ini garap napa Pak? Ajenge anu ditanami jeruk kali apukat. Oh, mau nih bekasnya tebu. Bekasnya tebu. Dibongkar niku ya. Dibongkar sama Cak Nur itu pakai sapi itu mainkan jeruk. Oke. Nah, niku sing sebelah niku gadane sinten tuh kali. Ini pundi niku? Ini ki ya? Nggih. Nggih tunggile. Oh, tapi bakal iki. Nggih bakal niki. Oh. Asale cake jagung manis. Oh, bekasnya jagung manis. Nggih. Niku pun diracun apa? Nggih, kula racun obat. Oh, obat suket niku. Obat suket cekne mboten ketel. Lho Pak niku garbu anami. Nggih. Oh, tapi didamel model pacul. Damel ngecroi lemah. Oh, kersane ajur. Nggih, ajur. Manten ngoten di gulut. Dikenteng digolut ngoten lho. Oh. Loh, Pak, biasa lemah gunung lak mawur ah. Niki kok merengkel-merengkel napa krana oyo? Anu, niki lemah lemah ireng. Nek di gunungan niku lemah bang kembru. Oke. Niki koyo wedi ngoten. Niki kok lempung. Nggih, niki kayak lempung niki. Oh, bagus putih, Pak. Nggih bagus niki. Oh, bagus niki malahan nggih. Pertanenane cepet. Anune cepet ndang tuwek ngoten. Oh, niki ireng ngoten apa? Ireng. Kados lempung di isor ngoten niku ah. Sabinan ngoten ah. Oh. Dadi tanamane niku cepet. Pomo barengnya anu niku cepet tuwek. Ah. Ndang woh. Oh, padahal lemah gunung nggih, Pak. Nggih lemah gunung. Mek siji lemahe. Lah nggih kok aneh nggih, lemah gunung kok lempung. Lah ngene niku. Ini lak termasuk lempung apa lemahe lho? Nah, lempung. Nggih. Mboten sepiro mawur abang ngoten nggih. Mek niki saking Tegalan kampung. Oh, Tegalan kampung. Lah di gunung sing mereng nih Semeru niku. Ah. Kados wedi lemahe. Nggih, Arjuna niku ah. Ah, nggih, niku wedi. Tapi tandurane niku rada lambat. Bareng monjo pertanenane anu panene dhisik di kampung niku. Jenengan nandur napa mawon, Pak niki? Niku gedang niki. Nggih, gedang, nggih. Apukat. Apukate pundi, Pak? Niki apukat niki. Oh, niku pinggiran niku. Nggih, pinggiran niku apukat. Tapi niki apukat Jawa nggih? Nggih, apukat Jawa. Apukat biasa sanes sing ageng-ageng. Oh, sanes nggih. Oh. Nggih mek asile nggih sami mawon sakniki gembeli temenan ah. Pak lek nongkon niku umur pinten Pak pun sak monten niku? Niku nih paling nggih sak 300 tahun ngoten niku menan. Monggo Pak, saged ta ningali nongko kali. Niku jeruk barang gadane jenengan. Nggih niki jeruk niki. Monggo ngapunten nggih kula ganggu sekedhap Pak. Mboten napa-napa. Gadane kula Pak nongkon niku umur pinten taun ya Pak? 30 tahun. Niki Tegal Tumbas apa Tumbas. Di Tiang Sepah? Singene anu ya Tiang Sepah Tumbas ngoten lho. Oh. Terus menawa niki yugane nggih turun kula. Waris teng jenengan. Waris nggih. Lah Pak, nongko sampe sak menten termasuk niki kan lek jaman sakniki kan termasuk ageng awak nggih. Ageng. Lek jaman biyen termasuk alit ya lek nongko singe. Nggih, alit. Niki umur pinten tahun, Pak? 30 tahun. Oh. Niki sanes griyane tiang ah. Sing niki ya? Nongko niki lho. Oh, sanes. Mboten wonten nah. Mboten wonten. Biasanya kan damel griya. Oh, sing damel griya nggih kenging mawon. Dipotong, dilebuaken damel bangunan niku. Kayu nongko nggih atos awak. Nggih atos. Nggih mek saniki jarang enten. Lah niki jeruke sampe pundi, Pak? Sampe niku. Oh, niku. Monggo, Pak. Ya monggo, sampean ngajeng. Nggih, mboten napa-napa. Ah. Sampe niku. Kersane ketok. Nggih. Lah sukete niki diriti. Nggih, kula riti wingi. Damel pakane kambing. Oh, kambing. Nggih. Dadi mantun-mantun lek mriku ngarep iki ngoten. Niki pun panen ping pinten, Pak, jeruke? Niki tasik pisan, pas nika pun ngundhup ping kalih. Pak niki tasik alit kok pun jenengan dadekaken. Anu nyoba niki. Oh, nyoba rekene diwono iku
iso gede apa gak ngono lho. Oh, Ternyata ternyata. saged njenengan lali itu sing di mboten doaken iki. Oh, istilahnya sampean anu Nyoba. nglawan rumus Nggih, tiang-tiang. rumusine. Biasa tiang-tiang paling warna 5 Nggih, tenan. niki nyoba dijaraken. Oh, ternyata nggih Nggih macet. sayang niki. Nggih niki. Oh. Lah sing mboten diguwaki pentile nggih saged gede-gede ngeten iki lho. Oh, dadi puret niki Nggih nggih, purut Pak. nyoba. Lah niki lamun tuwa Pak nggih. Pun. Oh. Monggo sampean anu. Nggih, Pak. Nggih. Nah, ini Nggih. Pak sinten, Pak Pak? Rasim. Pak Rasim nih Nggih. ini nyoba ngelawan kebiasaan orang-orang ya. Nggih. Orang-orang kan biasanya nggak berani membuahkan Ya ya. gimana niki nyoba. Nah, ini Pak Rasim ini nekat. Ternyata hasilnya juga bungkel. Nggih. Oke, lanjut Pak. Nggih. Nika sing pun panen balak-balik Nggih sing niku sing umur pun 5 tahun niku. Oh, Sing niki tasik kalih niki. nggih. Pak lek kendalae buah niku nopo Pak? Lek pun ngembang pentil ngoten niku biasanya gangguane hama nopo? Gangguane lek pun lek kembang niku gangguane cabuk. Cabuk. Nggih lek nek pun berbuah ngeten iki gangguane entuk. Lalat niku. Nggih niku. Lalat buah niku. Nggih niku Oh. diobat. Niku ngatasine pripun Pak lek jenengan? Ngatasine obatin niku ah. Nggih. Napa nggih antragon nggih kenging, Oh, racun, lalat buah niku diracun nggih saged. nggih saged, Heeh. diracun saged. Terus lek sing dijebak damel napa niku petrogenol napa-napa niku. Ku cabuk niku ah. Mboten lalat buah lak wonten sing dijebak di botol-botol. Oh nggih. Niku nggih anu, nggih kenging niku nggih. Oh. Dipasang botol jerone kaya lengo ketik niku ah. Nggih, nggih. Nggih niku mlebet ben saged ngedam. Oh, Kantil, niku. dilem terus. Nggih, nggih. Itu dilem. Nate damel niku, Pak. Mboten ate kula. Oh, Kula kompres mawon. kompres mawon. Nggih kula kompres mawon. Nah, niki Pak nggih. Nggih. Niki nggih pun tuwek ngeten iki, Pak. Ampun, Oh. pun tuwek nggih, pun rada. Niki notok sampai pundi, Pak, lek tegile? Lho sampe mriko. Sampai Sampe mriko pinggiran niku. Beduk. oh, sampai niku waru gunung. Nggih, Pak. baru niku nggih. Oh. Monggo mriki mboten ana Nggih. apa. Lek niki dereng wancine panen, Pak. Tasik paling kurang seminggu niki. Oh. Men. Tapi pun kenging dianu Oh nggih, nggih, kenging dipangan lah nggih, nggih. kenging dipangan. Mek mboten rata. Nggih, ngeten iki. Wah, lah niki parasem kok gampang iki Niki parasem. nggih niki anu. Nah, ini Kumpul. Sampeyan anu. sangat lebat sekali sahabat Kanyawara. Godhonge gak pati lemu tapi penting wohe. Pak, ini kok sampai ini dibekuk nopo Oh, karena anu, beban mboten. buah? Kabotan Oh, kula kinten sampean Mboten. bekuk Pak niki. mboten kabotan woh. Oh, lek apel niku lak dibekuk apa? Nggih. Nek apel dibekuk niku perlune tribuse cek kathah, tangi Heeh. kathah hasile cekne tambah. Terus endek gampang rumah tani. Gambar rumah Lek tani. niki mboten sampean bekuk Mboten. tapi karena Kabotan woh. terlalu keberatan buah sahabat. Kabotan Nah, woh. ini juga Ini lah kula lek ngopres berangkang ngeten lah. lah nggih lah lau. Niki Ewet ngeten Nggih. mergine. No. brosot. Wah, Kalung ini ini sampai cukup. buah jeruknya Pak Ini sing Rasim. kabotan sampai pukrek niki. Putih Pak sing sampai patah. Nah niki. Waduh. Oh, boten kiat. Nah, ini sampai patah Niki, ini. boten kiat woh. Nah, ini. kabotan woh. Karena buahnya seperti ini. Nggih. Pak, kalau patah ini mboten rusak apa? Mengeten iki ya, Nggih, lek patah ngoten. mboten Oh, nggih kan digeraji mawon. mboten trubus malih. Dek putine. Ngeten iki kan trubus malih ya. Oh, nggih. Nggih trubus Dek malih. niki. Nggih. Terus niki sampean buang. Bakal sing Bot niki. bot sing cupet niki ya. Nggih, Nggih sing lek sing boleh. niki. Jangan buang kita niki. Trubus malih niki. Nah, ini udah mulai tumbuh ya. Nggih. Oh. Trubus malih dadi pangi tambah kathah. Oh, Ngoten lho. ngoten. Oh, malah Nggih. saya Nggih, nggih. malah saya pangi tambah kathah. Salim pun tuwek nggih. Nggih. Ngeten Tapi lho. lek puklek sik bakalan Oh nggih. Ini kowe rada anu. rada ewet, Nggih, rada. rada susah Nggih, ngatur. susah nggih. Oh, ngoten Pak Ngoten lho. Rasim. Oke, ini kita mau Nggih. ke batas paling barat ya, Pak. Nggih, Pundi Pak batasnya? mriko. Niku lengkean jurang napa? Oh, Tegalan. Oh, Tegalan itu ya. Nah, ini. Pinter Pak sakniki jeruk per kilone. Sakniki anu sedasa Rp1.000. Dugi jenengan Nggih, sedoso niku Nggih. 10.000 ya. nggih 10.000 niku modele sing super.
Super niku Nggih. ukuran sak pinten? Ukuran sak meten iki. Ini Nah, super nggih, ukuran super. segini. Iki. Terus Sak kalau meten iki superan iki. oh ini masuk Nggih, super. super. Terus di bawahnya super. Bayane super oh sing krile ya. Heeh. Iki le hargane niku nggih 5.000 6.000 Dari petani. petani. Oh. Lek sing ngeten iki 10.000. Oh gitu. Nggih. Nah, ini belum zaman buahkan Pak ini ya. Yo, iya, Nah, belum. ini milih sehat sih. Milih sehat. Masih ana pentile diguaki. Nah, Iku. kapok yang sudah Kapok. itu Nah, ya. iku lho. Paling ngono iku. Nah, ini. Oh, itu batasnya, Pak. Ini kalau jono. Kulo ini Oh. batese waru. Iku. Pak Rasim, kalau njono niku sinten sing maneni Nggih biasa? kulo, kan Loh, kulo. Gak ada sapi ya? Nggih, enggak ada Pinten? kambing. Oh, kambing. Kambing sedaya. Doyan apa kalau njono? Nggih, ajeng mawon. Oh, Ya, ajeng monggo mawon. Pak teng Monggo. atas. Nggih. Nah. Ini kok sampe syuting gembel-gembel. Wah, ini. Yo. Niki lho, cecek ini. Sama niku, Pak. Nggih. Wuh. Eh, Wow, lebat sekali. Nah, ini bosnya ini. Udah siap konsumsi Pak itu ya? Iya, Udah tua kok itu ya? wis tuan iki. Wis- wis Seminggu ngas Seminggu panen. panen. Nah, 1 minggu lagi Pak Rasim Panen. akan panen ini. Iya. Nah, monggo Pak teng wates niku ningali jurange ya nopo. Nggih. Nah, ini juga lebat sekali nih. Nah, saya sampai browot-browot nih sama Pak Rasim. Tanduran niku mboten milih lemune. Nggih. Masih mboten pati lemu, penting Wah, iya. Mboten ah. Tanaman itu tidak milih gemuknya pohon, Nggih, penting wohe. tapi buahnya lebat. Lebat, Tapi dulu waktu bakalan zaman ya pasti milih lemu. Lemu. Oh. bakalan lemu. Setelah produksi, Gawe godhong gak pati lemu wohe. woy kebel. Nah, itu. Nah itu desa apa Pak? Desa Bocek. Oh Bocek malah di Ini iki mriku. Bocek. Dan ini kok batu lho. Ini kok karangan. Gunung Ukir nih ya. Ini kok batu. Nggih. Ini kok Karangan pundi? Karangan iki ler niku. Oh ler mriku. Ilene nih, ilene. Oh. Nah niku. Nah itu Gunung Kawi sahabat Kanyawara. Gini kok. Nah yang sana Gunung Arjuna. Oh ini Arjuna. batasnya ya Pak ya? Ini batasnya. Hmm. Itu larene nih. Oh di bawah itu. Laren. Oh, Isi baru. Oh, gambengan. iki batasnya melok gini kabeh. Oh ikut sampean. Oh. Nah ini. Oke Pak Rasim matur nuwun. Nah, Oh, nggih. demikian Monggo. sahabat Kanyara video kita bersama Pak Rasim di Tegal Jeruknya. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.